Jenengan berarti ngerti. Perkara apa? Lek sing didamel Mbak Usi ten dodok klip-klip namine napa, Pak? Bros. Jerone bros, Kotang. jerone kotang. Susu. Bapak iki ngono dalan gendeng. Ayo arep ngopo kowe jajal? Diumumno wong semene kae sing diadahi iki jenenge susu. Lah, sakniki kula bedheki, Pak. Ha. Susune Mbak Lucy rasane pripun? Njaluk kethu diwenehi kuluk. Halo entu. Lho, Tua kok salah ngomong. ayo. Sama sing marai ngono iki. Ayo. Inta. Ayo harus. Lek ngomongne piye? Njaluk kethu diwenehi kuluk. Ayo entu jangan dulu. Bocah kurang ajar ra mareng yo, Nggih. Ayo lho. Ora aja menteroni jenenge Minta Dirsana kuwi ora apik. Ayo. Yo, Mas Cempre diunggahke panggung. Ayo ngapa? Mas Cempre, yo munggah panggung serampat Mas. Yuk, dados. Wilujeng dalu le Cemple. Sugeng dalu Pak Minto. Kok Banyuwangi kok kene budalmu jam pira le? Kula wau ngapunten keng Banyuwangi dugi mriki kula setengah sedasa, Pak. Setengah isuk. Setengah sedasa dalu. Tak kira setengah isuk. Setengah isuk pripun? Kula malah kepethuk dulur kula ten wingking. Sapa? Alhamdulillah pethuk dulur lanang wedok. Sapa? Rapper kalian Lis Bungkik. Sapa wi? Wong gendeng mburi lho, Pak. Wes, lek kowe pethuk karo wong gendeng mburi, tak gathuk karo wong gendeng sing ning ngarep. Sinten? Ah, Sinten wong gendeng? kae.
Lho. Lah aku kula sinden gendeng, nyuwun sewu. Lah lek kula sinden gendeng berarti ora aku tok sing gendeng iki sinden-sinden iki melu gendeng. Lah kok sinden-sinden melu gendeng? Lah ya salah wong gendeng dikancani nyinden. Ya. Lek ngono berarti ora aku tok sing gendeng. Sapa? Pripun Pak Minto? Jenengan diarani kalih Mbak Lucy jenengan gendeng pripun Pak? Aku ora gumun wong sing ngarani wong gendeng, lek sing ngarani wong waras aku lagi gumun. Sing ngarani wong gendeng berarti diarani gendeng utawa napa? Ora perkara lek sing ngarani wong gendeng nggih urung mesti lek sing diarani iki gendeng, lek sing ngarani wong waras aku mesti gendeng. Krana sing ngarani wong gendeng aku ora gumun. Nyuwun sewu ya, Dik. Pripun? Anu sapa anak wedhus, apa jenengmu mau? Ya mboke pedhet. Kok nek suweng aku lali jenengmu kok. Lah ya bener tak cempleke sapa anak wedhus. Lah ya sapa lek Brahman ki lek kan mboke pedhet. Iya ya. Omong. Iya. Brahmane sakmene letonge sepiro? Oh, letong kuwi senengane dalang minta. Lho, nggih to Pak, jenengan sering letong. Sing tak senengi dudu letong, nek sing dingge letong. Lah. Ngapunten lho Pak, jenengan kok ngelone Mbak Lucy gendeng. Mbak Lucy kan mriki gadah kembaran misalnya. Sapa? Bu Yayu Bakulodo. Wong mundhek ya ngene iki. Nyuwun sewu lho nggih Mas Cemple. Pripun? Mas Cemple. Nyuwun sewu. Kula dilokne gendeng mboten napa-napa. Tapi wong jaman biyen ke ilah-ilane ya. Wong gendeng kuwi biasane siji. Ngomong dhewe. Guyu dhewe. Disauri dhewe. Wis guwetah mending niku lek wis nemen mlebu pasar barang, mlebu pasar Bandung barang ki. Ngomong gitu, Mbak? Kamangka nang kene iki sing ngomong dhewe, muni-muni dhewe, gembreng dhewe sapa? Lah iya. Pamit to? Jenengan omong ki Mbak to, Pak? Wis to. Jadi aku ngomong kat sore tak sauri dhewe dianggep gendeng. Gendeng dengan Mbak. Sik, Mbak Lucy iki perlu tak urus. Lho, jenengan Mbak Lucy, jenengan kejaba nyinden kan dinas dinas ning pariwisata. Mesine ngerti terkait dengan wong sing owah sing ora. Kula nderek taklet. Nggih. Wong niku lek gendeng niku lek nambahke teng pundi, Mbak? Ning aku masake jiwa no. Lho, rumah sakit jiwa jenengan nggih nate mriko pun pirsa saestu nggih. Ampun. Anu kono lek ning ngendi ku jenengi ning kene ning Porong, terus mulane nang Solo. Ampun nate ngoten niku mriko. Tahu? Berarti luwih nemen sampean wis sobo kono. Sik to, sik kula klarifikasi. Lah kula ki sapa rono ki nggih kula ngeterne tiyang lho. Kula ki ngeterne tiyang. Sopo sing motorne? Lah ning Solo ki aku yo ngeterne iki wayahe kontrol ping 5 nggih. Dalang kondang saka Tulungagung nggih sapa? Oh, alah kula kurung kapreh dadi lurah pakai saja. Lah iya bojone Srini. Pripun, Pak? Bojone jenengan dilokne manuk lho, Pak. Sing waras ngalah. Kula melok jenengan mawon, Pak. Kula melok jenengan. Kula lak kalih iki bahaya, Pak. Lah bojone jenengan dilokne manuk Sriti. Wes kuwi malah kupinge bosok pisan. Bosok pripun to, Pak? Kula kuping kula normal lho, Pak. Srini. Lah, kula ngomong napa? Kula ngomong napa? Sriti. Salah. Sing bener Srini. Jenengan. Jenengan kula ngomong apa njenengan? Aku ki nerok ke awakmu ndang. Nggih, Pak. Pak Eko Celuk. Ya udah syukur. Kula ngomong pripun? Sriti. Keliru. Benere Srini. Lah iya Srini. Sampeyan muni Sriti no. Ya, aku supaya krungu, ayo. Masa ngarani bojone Sriti. Lah, niku lho. Wong owah nek digawa rene lho iki mau kabeh. Sing owah sinten to, Pak? Panjenengan ngomongane kula owah. Lah kaya ngono ki coba. Alah jenengan paling nuwun sewu. Nuwun sewu. Biasane dalang lek dina ngedep-depok, Mbak. Netrone niku ora ketinggal lho, Mbak. Lah tenane ta. Lho, lek jenengan popo jenengan normal. Normal. Niki napa, Mbak? Kuwi blangkon. Niki. Kuwi anu atasan baju batik. Niki napa? Kuwi to. Nggih. Sikil ya. Pak Minto nuwun sewu, Pak. Niki napa, Pak? Lampu. Salah. Apa? Niki lho, Pak. Lah ya lampu. Salah, berarti gak ketok Pak Minto. Gak ketok. Niki namine mic. Iki lho, Pak, apa? Gamput iki. Gak mripate gak genah. Awakmu jelas. Lho, jelas lho, Pak.
Aku tak teko. Saya sudah pakai sing dipasang neng ngarepe Mbak Lucy Brahman sing kelop-kelop iki jenenge apa? Ini namanya bros. Bros. Terus sak jerone bros ki enek apa? Arek jelas. Kemben. Sak jerone kemben enek apa? Lah. Lah lho. Jenengan berarti ngerti. Perkara apa? Lek sing didamel Mbak Lucy ten dodok klip-klip namine napa, Pak? Bros. Jerone bros. Kotang. Jerone kotang. Susu. Aja Bapak iki ngono dalan gendeng. Ayo arep ngopo kowe jajal? Diumumno wong semene kae sing diadahi iki jenenge susu. Lah, sakniki kula bedheki, Pak. Heeh. Susune Mbak Lucy rasane pripun? Baik. Kowe manteng ya iki. Susu sing kok gawa ultramil. Dek muni jajal kok piye? Blok. Yo ora apa-apa to, Mbak, jenengan paling yo kedaluwarsa. Untung cepat kuwi. Ora ngerti bapak-bapak takon Mbah Lurah ki. Justru nyuwun sewu susu kedaluwarsa iki nek nggih lara tetanus kowe ngerti. Tetanus ya apa lara tetanus? Kowe dhek ben lara mokek yo kok tambani susu kedaluwarsa. Tekono karo Mbah Lurah kira percaya. Tapi ngapunten lho Pak Minto. Bijengnya ampun beto Mbak Lucy Brahman. Lah sing kuwi yo ora nggawa Mbak Lucy, malah aku sing kuwi ora nggawa awakmu. Lah kowe sik gerak-gerak sik keterangane piye nyun sewu. Mohon sewu lho Pak niki Pak. Aku rencana ya ora melok Pak Minto aku ya. Aku nang kene rene sing ngubungi saka Dinas Pariwisata. Lah kowe rene sapa sing ngomongi? Aku kan dinas kebersihan. Lho, apa gandengane dinas kebersihan gawakmu ayo? Lah sementing ada bagian ricek-ricek, leren nek rapper, sapa jajal iki? Iki acarane kesenian kok jog dinas kebersihan sapu gundulmu kuwi. Lah nek kesenian, lah sesuk iki sing resik-resik bagian apa? Oh, berarti awakmu sesuk ya kon melu resik-resik, kon angkut-angkut wayang. Lho. Oh, nggih, Mbah. Nanti teni Pak Minto. Kowe melok resik-resik tapi sampeyan jaga kebersihan, Mbak. Apa? Ngene koramil ngono lho, Pak. Lek cempe kuwi ora kon resik-resik, lek isuk mesti melu resik-resik mergo ana pamriye. Iki duwe sampean lho. Napa? Kejaba ndagel ning omah iki pabrik jangkrik. Dadi ngrenek wayangan ning ngendi ndelok nunggu ning parak esuk, nunggu ning debok-debok iki. Aku padane kiri tenan kira. Lho tapi mun sewu, Pak. Iki jan Mbak Lucy tidak menjaga kebersihan. Apa to? Lah nyapa mau pipis ning jeding. Ya Allah gila nih, Mbak. Gila nih, Pak. Nyapa aku ning jeding mbok turne ora biayaan. Lah ra ketone piye wong cedhak nggonku lek dandan. Terus mau kuwi mentok ning mburiku ngono ya. Sindane Pak Minto sing rincing-rincing penak nuwun sewu, Pak. Heeh. Lek pipis kan nuwun sewu niki sindan tasih prawan. Ya. Lek pipis kok cah celuk-celuk. Aja banter-banter buka padi ya Pak Camat. Niki sindan jeneng lek pipis kan kok cah celuk-celuk. Bareng Mbak Lucy, lah kok pipis kok wong ngangop. Was. Jijik kan. Ujune kerane sandengku. Tak sembur jathok kowe iki. Gelak. Kuwi ula. Sing mening kuwi iki suarane sindan ki ayu-ayu ngono kuwi. Wangi. Lah sing kowe. Apa aku? Timbangane kowe meluan sari tang-tang. Nyapa kuwi? Ranak tang-tang nang sebelah kono mah nyapa? Kamu cibuk tak uyuhi. Kok gila nih, iki kowe nek kene diadah saka Banyuwangi. Arep ngaturne apa sampean nang kene. Iki mau kudutane Gerajakan Banyuwangi, Mbak. Gerajakan Banyuwangi. Nggih, tapi wau disuwun wonten pramen sakcrit mawon yang melibatkan Lucy Brahman dan Sinden cantik-cantik. Apa kowe kudu mbok pikir saiki? Niki wau saking panitia nggih saderenge pramen niku kula badhe ngucapaken kagem Tulungagung hari jadi yang ke-820. Semoga Tulungagung tetap jaya, Tulungagung aman, tentram dan damai. Amin. Amin. Nah. Yo, iki ketoprake sing singkat padat tapi jrek. Lah niki berhubung wedoke akeh iki sing paling apik iki apa, Mbak? Sing kirane aku dadi rol apa, Mbak? Lah modelmu koyo nutung nek rol. Lah wong anak ketoprak role gedhe dhuwur. Kaya ki minta diresana kuwi. Jebolan siswa. Pragmene sing singkat padet. Pokok iki nyun sewu delok modele niki patute Joko Kendil. Muntah mati. Wah nek kaya ndok aku ngene nyawang rupane jan kaya pelendok kala. Pelendok opo? Gudi pitu-pitu ya Joko Kendil ganteng. Joko Kendil iya. Aku ora tau opo. Bagus. Apik. Apik. Wedoke ayu ora?
Ayu-ayu lagi semene apa enek sing elek sindene minta Darsono. Aku melok aku. Pancen sindene Pak minta dari kumbes sih pancen apik-apik. Ngawur. Sopo? Ndang, aku Ki minta Darsono. Ki minta Darsono. Awakmu prane apa? Lho apa role lanang ya? Ya wis ku mau. Aku mbokne. Ya wis. Wis Ndang. Aku macak. Pacaki ora tau make up aku ki. Astagfirullah. Sing dikersake fragmene apa Mbak Lucy? Joko Kendil. Joko Kendil. Ati pacaki apa? Pacaki apa ngono rupane kaya ngene kok. Anu gincu. Sing welek. Wapi aku. Ya Allah kok apik men sing welek. Cah ngene kok ya bejo lho kowe. Iki larang lho listike dijol iki. Ya kok 50. Wapi iki. Aku wis kok napik borong iki. Joko Kendil. Iki cepet ya, singkat ya. Nah, iki Singkat. diaturke Mbah Lengger, uga Mas Kopral sing saka Ponorogo nyimak saka dalem Ponorogo. Uga Pak Mustamar Wiki. Sing mirsani live streaming kathah sanget. Wis ngono ae nggih. Uga Mas Izam Wagir Ponorogo. Menapa? Ngomong apa guyu. Ganteng menapa? Delok kancane. Kaya buat sing kucingku. Mati. Ngawur kok ya. Ya nyapa aku saka ngene iki. Aku Joko Kendil dhisik kok terus berubah menjadi ganteng ya. Tok. Gila ganteng iki kapan? Aku ngomongin piye? Sak sirmu. Joko Kendil pripun, Pak? Ora ngerti aku. Bindeng. Anu ndak karet. Sore ning wis sembarang wis ndak tok singkat. Raine cemle babi. Ancene iya kok le. Ora apa-apa menghayati peran kan bindeng. Iya. Ndak ngomong. Nanem Mbaknya. Anu amal enggak? Apa? Amal lewek. Anu amane nek apa? Amal. Apa? Jalur amal cewek. Kok malah aku kesetrum bindeng. Mbaknya amal. Amal apa to, Le? Ngamar. Oh, alah, iya, amal. Lah iki aku celok. Amal. Itu aku. Oh, alah ger kowe arep ngelamar bocah wedok. Oh, alah ger anakku. Apa? Aton. Hah? Boy utek. Lah mboke ulah muteng. Soko aton. Mboke tronton. Raton. Oh, Joko Kendil ki anu ya iki anake ratu ya, nggih. Heeh. Sik iki perlu dites. Madhep rene sik. Pripun, Pak? Ngomong angel menjajal. Mlaku kepanasan. Aku anyajen. Bisa gas mlaku kepanasan. Aku banyaten. Sing jelas. Ngaku anyajen. Njaluk kethu diwenehi kuluk. Halo entu. Lo Kita tua kok salah ngomong. Ayo. Siapa sing marahi ngono iki? Ayo. Inta. Ayo harus. Lek ngene piye? Njaluk kethu diwenehi kuluk. Ayo entu jangan dulu. Bocah kurang ajar ra pareng yo, nggih. Ayo lo. Ora aja kok teroni.
dir sono kuwi ora apik. Ainto lho. Bocah cilik aja diwarai rena-rena. Mbok, aku iki bolan ngene Ainto. Ngene Pak Minto. Pak Ainto yo teledi. Pak Ainto. Apa? Yo teledi. Apa Aja iki? kaya ngono to, Le sing jelas. Motor gedhi. Oh, motor Pak Minto duwe motor gedhi. Kaget aku. Pak Ainto teledi. Ya wis sak sirmu. Oh, iki. Ya, rambut gemuk. Oh, ini ini hotel Ainto. Ya, Mbak Srini nyauri piye? Hotel. Bulan antu. Kono. Ya, Iya. ya untung kowe ora ngejak aku ngerti tak tapok kowe. Atu ndelok ampul ali ya itu. Kowe terus ndelok campur sari. Ampul ali nek Ainto lalatung. Apa lalatung? Oh, sekar gadung. Oh iya, cah cilik kok, Nduk. Entene mbos. MC-ne gembos. Mbos, ate kemayu. Oh iya. Sindane bapali sapa? Atu, iti. Ili. Ah, iti, wah. Ya wes, dak iki dimulai. Atu amal, Bu. Iya, apa? Amal. Nglamar ya, Nger. Kowe pengen duwe bojo. Aduh. Wong apa wedhus? Anu gilek. Oh, gile. Dua. Into. Iya, Ainto. Ya, Ainto terus yo ya hotel di. Ya, rasa pilih montore Pak Minto. Ya, motor. Montor senani blok sini kowe. Terus iki kok piye iki aku lewat lagu lek nari. Milih lho iki 1 2 3 4 5. Bali to itu lu, Bu. Iki bolu. Iti. Ya iki. Ini, iti. Asu, Bu. Hah? Sing asu, Bu. Kok asu piye to? Cantik lho. Oh, ayu. Oh, alah ya, alah Gusti. Ya ngene lho, Nduk, nyuwun sewu iki mbiyen bapake akeh dadi ya metune kaya ngene iki. Iki mbiyen lurah-lurah kaya melu urun. Terus masuk Pak Ainto orang kuwi yo. Minto orang. Ainto. Aku ya kere karo kowe. Ayo rasuti. Silak. Sudah, jangan berteman. Berteman. Ayo dah. Terus aku iki piye nari iki anake piye lagu? Iki nyelek sitok. Melek. Ngajak sitok. Oh, ngadeg sitak-sitak. Ya. Jojoke sitok nyanyi mono. Heh? Alah, Bu. Lah mudeng aku. Awas kowe. Awas to. Nek ning aku neh ndloyo antalku ndak olah aku. Lek jenengane kok sedang bindeng lho ya. Ya, aku coba enjoy. Ayo iya. Wes iki Pak Minto kaya wong dolanan iki. Iyeng. Wis ndang milih ngono. Iya. Ini, Bu. Ini piye lek nimbali gawe lagu ora? Jangan, Bu. Heh? Jangan. Dangdutan? Ora usah. Wae gede ora lah susuwe duwe anak iki aku kira aku seminggu stroke. Waduh, ngadeg kok Cahayu. Kowe ape dilamar anakku Joko Kendul gelem apa ora, Nduk? Alah ya ora apa-apa iki rupane kaya trowelu ritek, Ger. Iya, paring asma sapa Cahayu? Nita. Masalah Nita. Apik. Bocah kok ayune kinyis-kinyis kaya ngono, Apik. Ger. Sampean purun dilamar anakku karo wedhus kae gelem apa ora, Cahayu? Mah, aku mah karo kowe. Rasuti. Nyanyi iki lho, Bu. Pamu koyo Kaya ngono ku lho, Le. Makan. Painto. Mosok rupaku kaya. Aduh. Ya aja ya, Bu. Sampean kuwi makane gayumu aja dhuwur-dhuwur jajale tapi ora apa-apa ya, Le. Ora mesti coba sandinge iki sing ayu turu kuwi. Ya kele ati dulu. Tara-tara kleru. Oh, anak Gusti Allah. Yo, golek sinden sing ayu turuk-turuk. Panjenengan yo, Pak. Tara-tara. Ayo Mbak Cahayu. Iki, Bu. Jan ya sinden iki minta kayu-ayune jan ra ilang paring asma sapa Cahayu? Dia Sekar. Iki lho, sapa jenenge? Ayo. Nyangkal. Alah iya, mancal kowe kuwi. Dia Sekar. Iki anu, Mbak, Bantibo iki. Heh? Bartibo. Bar tiba? Heeh. Ning endi? Lah iki contohnya apa? Lah, Kelenyit kan. heh? Urung-urung wis kenyit. Apa sing aboh iki apa? Heh?
yo sampean. Aduh. Bayangne lek dheweke sampean pengen dipek garwa anakku sampean purun apa ora? Mah aku Nyamung yo. rupamu kayak koyek. Rupamu kayak koyek. Konyek. Nyapenya kena hinyu menyongkok. Konyek. Wila korek. Koyek iki apa to? Koyek ki anak kethek, Mas. Unyuk. Wah inyok. Apa? Unyok. Unyuk. Ora gelem. Mah aku karo sampean. Oh ya weh. Hanya kok jual mahal. Jangan ono weh. Ngene karo kentut. Ora enek dhisik prawan kabeh kok. Ayo nek iki sandinge Ya coba akeh sing ora gelem arep ngopo kowe? Ya apa cita-cita menawane lek gelem lho, Pak. Iki mau sampeyan iki meli. Ayo nek kok kaya ngene nak gidak nak prawan nak tak gitu ndak gitu ndong ngecut. Usah. Pinter banget. Kowe kok ayo men sapa cah ayu namine? Lho. Iki malah busuk. Apa? Pak buku kok le? Ngempet kirek, Mbok. Bubuk. Kok wis le kudu mbok tampa wong kowe iki ya kaya rupamu. Lho. Apehan anak mekmu anak kok dadi ora gelem. Hino. Apa? Hino. Iwo apa? Hino. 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 Bro. Oh alah bro. Pancen aku nang omah bakul jeruk. Gak gelem lho le, gak gelem. Timbang milih semene kae akeh sing ndak gelem. Kowe milih mbokmu ae. Pak nyodul haka, Pak. Hah? Moco anak alamnya mbok nyul haka. Iya, Pak Intoy. Hah? Nyul haka. Durhaka. Mana tak? Dolanan hotel Pak Intoy. Ya timbang ra payu. Nyonya-nyowanya inji-inji. Ayo. Menyuk mami alus menyuk. Iki Mbak Lilis ora gelem dadi bojomu. Lah kabeh ora gelem coba. Kabeh ora gelem. Ya wis nduk matur nuwun. Ono ini. Nyuwi yo gede. Montore cilik. Ora iso nggih gonceng sinden motormu cilik. Oh, tolmu ayah. Iya. Ayah. Nggih pun Mbak Lis matur nuwun. Wis cah loro ya saiki. Mbok kok ya sandinge ya. Lah kok jebrak mata. Kongkol walat. Saiki iki jelas sih wong ayu-ayu wis gak gelem iki. Gak gelem kabeh. Iki lho koyoke sik rada gelem iki. Kene. Ayo, Dok. Nyonya minyan ngomong dulu. Nyang ayu. Dok Cahayu. Walah bocah ireng manis santai, bodine seksi paring asma sinten, Dok? Kula punjung piye? Apa? Ya, munyung. Punjung ini lho Cahayu iki anakku pengen ngepek bojo sampean panjenengan wis kersa dipek dipek bojo anakku apa ora, Nduk? Pundi putranipun panjenengan? Kuwi lho, Nduk, kuwi lho anakku kuwi, ya wujute kaya ngono kuwi. Gelem apa ora Mbak Punjung? Kok ngilani tapi yang rupane piye? Ora apa-apa. Mah piye? Ora serak, ora sotel. Iki lho gambar. Piye balanane? Ora serak, ora setel. Ora serak, ora sotel. Ora melok, ora kintil. Ora melok, ora kintil. Iki lho gambar. Piye? Iya, Pak Intoy. Piye? Kowe iso piye? Aku dilokne, Pak. Piye ngelokne piye? Ora ilok, ora entel. Ora serak, ora sotel. Hitam kok Piye mau lek muni? Ora ilok, ora entel. Ora ilok, ora entel lho. Ora melok. Sotel. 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 Ya wis trimo ya Cahayu ora patut. Ya wis matur nuwun ora apa-apa ya Cahayu wis iki wis harapanku Wirang kabeh ora gelem coba. Kene Duk, kene tak entong. Ndang entong. Ndang entong. Ndang gembrat. Ndang kimo. Ndang. Dan Mbak Lucy, Nggih. panjenengan napa ajeng ngawinke kebo? Mbak menawa lho namine jodoh nih anak niku lho Pak Minten. Kok kabeh
wong wedok ora gelem nduk Cahayu areng asma sapa Cahayu? Nggih, kula Pipit. Ana bocah kok gemesake kaya ndok banyak. Oh, anak mak klenu sih ta nduk sampean tipek bojo anak pupurun apa ora kira-kira? Ingkang pundi? Alah kuwi lho, Nduk. Ya ampun. Lah niki lagi pacar kula tapi ya. Alah tenane. Nggih. Alah tenane jajan. Kula purun saya. Bar gak sida. Loh. Lah ngopo? Lah sing cilik ra gelem mlebu gieti. Lah ya ora. Lah raimu apa kowe cilik? Ayo bongkar lah kowe. Kowe cilik. Kowe cilik. Yo. Kowe cilik. Gak, Mbak. Kowe cilik. Gak guyon lho. Olamu. Tangi apa? Menyek kancang. Oh, lagumu kok malah beda. Nek kaya jelemu kok malah metu. Lah niki lho, wong ngelokne. Oh, rupane dhewe kaya ndok. Lah iya. Kowe no. Wis gelem mau jare pengen golek bojo, wis saiki mbok apake? Gandeng wis gelem. Saiki nembang bareng-bareng Grajakan Banyuwangi. Yo, kaya apa? Iki sing meet in Banyuwangi Mas Cemple karo Mbak Pipit sineng kuyung sing saka Ponorogo. Yuk, langsung dados.